Parekan kabeh siaga ing gawe tantang ing karya. Iki ana bocah kladuk wani kurang duga. Wis jereh nyawang srengenge, apa ana ora kulak warta adol perungon yen mbok mindaka sesepuhe para putri ing kebon kapungkuran. Ayo Tigaron, maju. Tak candak jojo ngawing-ngawingo. Budi tak sembadani bongo. Tak rampungi mbok, aku tadah sak walike tampah, tenggok piti tudung sak kekep. Kinancil jero ning ragaku. Tak maju tanpa nono katiasanku. Weh wong Sabrang, kuwi aja cumen raka kewanen. Trunyak-trunyuk blusak-blusuk tanpa tata krama. Adepono abdi ning kebon ing kepungkuran. Mayak-mayak dinonton bebek susuku. Mbok cokot mendirku ora dadi apa-apa. Mung krasa keri dadekke wani ngadep diri. Ayo, aduh. Sampun semanten kemawon, Mbok. Sampun semanten mawon. Pejagesang rayi jengan dikong lampahi. Mara to rasakno, kok sanggupe wani-wani karo aku? Wedi karo Kang Masmu. Aku ora kedereh karo wong Sabrang. Kok sanggupe wani-wani karo aku? Wedi karo Kang Masmu.